Melaku, melaku, jajah milangoni, aku karo kowe kekandengan, wiwit esok nganti sore langit mandong tumiyong udan gremis kang rewis rewis jur leren sakwetara ana sajroning kubur tuwuh marang rasa tresna mula besok dadya saksi aran kubuk asmara dikancani sapa le kancane sing ndi ya Bu Guru Bu Guru Bu Guru Bu Guru nyen lewat aku kelingan kubuk kae pian tak kuleren lan cakak kepak Bapak tamu kakung putri ingkang nembe rawuh saking pundi menika Bu? Saking griya. Domas. Oh, saking Domas. Saking griya, Mas. Dulur-dulur saking dalem kenging Domas. Mugi sekeca anggenipun sami lelenggahan sinambing laras lelipur campur sari nyu Maharani. Iki sangka Slogoimo. Solo. Sukabaya, hei Mas, Sukabaya. Nggih. Sukabaya, Slogoimo. Jas pokoke. Sini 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 rada minggir mungkin. Dur minggir ini. Sepira Om? Semene Mas. Catatan sakrone. Oh,
Ya ngono kuwi penake nek karo mati karo urip ngono kuwi. Kalau mangsa ya urip ning sedelok. Nah, saya mati ngono. Oh, urip meneh ngono kuwi. Nggih. Dadi dat nyeng iki. Hmm? Dat nyeng. Oh, dat nyeng. Cedetan sajroning Indonesia luar biasa. Gayeng ya